Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah, amma ba'du. Ya teman-teman, kita lanjutkan pembacaan kitab Manaqib Syekh Abdul Qadir Jilani. Semoga kita selalu mendapatkan pertolongan dari Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma anshur nafahat ridwani alaihi wa amidana bil asrari allati awda'taha ladaihi. Amin. Allahumma Gusti Allah unsyur mugi gelar panjenengan nafahat ridwani ing pira-pira kondo arume utawa peniupe keridanan alaihi ngatasé Syekh. Wa amidana mugi nguwatake utawa nulungi panjenengan ing kita bil asrori kelawan pira-pira rahasia allati auda'taha kang wis nitipake panjenengan ing asror latihi ana ngarsane Syekh. Amin. Ya Allah, semoga Engkau menyebar bau harum keridhaan panjenengan kepada Syekh, dan semoga Engkau menguatkan kami dan menolong kami dengan beberapa rahasia yang Engkau titipkan kepada Syekh Abdul Qadir Jilani. Amin, amin, amin. Wa kana yalbasu libasal ulama wa yatatailus wa yarkabul baghlata wa turfa'ul ghashiya baina yadayhi wa idza takallama jalasa ala kursiyyin al wa kana fi kalamihi sur'atu wa jahr wa rubbama khata. Wa kana lan ono sapa syekh iku yalbasu nganggo sapa syekh memakai libasal ulama ing pakaiane pira-pira ulama, penganggone pira-pira ulama dia macak seperti ulama. Waya tatoila sulan gawe jubah sapa syekh, wayar kabulan nete utawa numpak sapa syekh al-baghlata ing bigol kayak keledai atau khimar. Bigol itu keledai kayak kuda kecil, jalannya pelan tapi kuat buat ngangkat barang-barang. Beliau memakai jubah, memang orang Timur Tengah kan sudah tradisi adatnya pakaian seperti itu, pakai pakaian seperti orang Arab. Tapi kalau orang Indonesia nanti dikira ajaran sesat. Semuanya situasi kondisi ya. Mestinya nggak semuanya orang yang jubahan itu sesat, tidak, tergantung dia itu sesuai dengan tuntunan apa enggak. Tapi kalau enggak jubahan tapi enggak melakukan rukun Islam ya buat apa? Watur faulan dan ilangi apa al-ghasyatu tutup baina yadai ono ngersane Syekh, tutup di depannya diangkat, dihilangkan. Mungkin beliau tutup ini tutup hati sehingga beliau bisa melihat suatu perkara yang samar, yang tidak kasat mata. Wa idza takallama lan nalikane ngendika sapa Syekh jalasa mongko pinarak sapa Syekh lungguh ala kursi ing atase, ala kursiyin ing atase kursi alin kang dukur. Ketika beliau berbicara, beliau duduk di atas kursi yang tinggi. Maka nalan ono iku fi kalamihi ing dalem dawuh Syekh apa suratun cepet wa jahrun lan banter. Omongannya Syekh, dawuhnya Syekh ini suaranya keras dan cepat. Warubama khotolan terkadang mabur sapa Syekh. Ini cerita ya. Fil hawai ing dalem awang-awang ala arusil asyadi ing atase ndukure pira-pira wong kang ningali. Semayar juk mongko bali sapa syahilah kursi maring kursi. Ya, terkadang beliau sampai terbang di udara. Yang melihat adalah orang-orang para hadirin. Ya mungkin jamaah pengajian atau apa. Ala ru'usil ashhad. Mungkin yang nggak suka manakib itu dianggap khurafat ya. Jadi cerita-cerita yang palsu atau tidak masuk akal soalnya bagi orang-orang yang logika. Nah, ini kan cuma cerita, benar salahnya itu wallahu a'lam lah itu. Wa kana lan ono apa waktune Syekh kuluhu ya sekabehane waktu iku makmuron kang den kebai den rameake bi taati kelawan pira-pira taat. Wa kana waktuhu kulluhu ma'muran bi taat, waktunya semua waktunya Syekh diperuntukkan untuk taat ibadah, namanya makom wali. Tajrid itu hanya untuk ibadah kepada Allah. Masalah rezeki ya tidak begitu makan, dia kan makan sedikit, minum sedikit, tidur sedikit, nggak kayak kita banyak makan, banyak minum, banyak tidur. Kita kebalikannya Syekh, namanya wali. Makom tajrid, kalau kita nggak kerja ya jerit-jerit, nggak tajrid, jerit-jerit. Qala wis dawuh sapa khadimuhu juru ladene Syekh, pelayannya Syekh, sudah punya pelayan. Berarti Syekh ini sudah dakwahnya sudah tidak rahasia, sudah terkenal. Syekhu Abu Abdillah, nyatanya Syekh Abu Abdillah, pelayannya juga seorang syekh guru Muhammad bin Abdul Fattah, nyatanya Syekh Muhammad bin Abdul Fattah Al-Harawi. Khodam tu, omongannya khodam tu lumati sapa ingsun asy-Syaikh ing Syekh Abdul Qadir, saya melayani Syekh Abdul Qadir radhiyallahu anhu data arba'ina dalem mangsa 40 apane sanatan taune. Saya melayani Syekh Abdul Qadir 40 tahun. Wakana lan ana sapa Syekh yusli salat sapa Syekh as-subha ing salat subuh bi wudu isya kelawan wudune waktu isya. Syekh Abdul Qadir salat subuh dengan wudunya waktu isya, jadi nggak hadas sama sekali, nggak tidur, nggak apa. Salat isya, salat subuh menggunakan wudunya salat isya. Kalau kita kan hadas bolak-balik, kencing, buang air kecil, buang air besar, kentut, makanya banyak makan, banyak minum, banyak nyemil, jadi gasnya banyak. Kalau nggak dibuang itu meledak perut kita mungkin. Hadhil muddata ing dalem ikilah mongso kulaha ya sekabehane muddah 40 tahun salat subuh dengan wudunya salat isya. Wa kana lakna sapa syekh iku idza ahdasa nalikane hadas sapa syekh jaddada mengko ngenyarake sapa syekh fi wekti ing dalem saknalikane syekh, ing dalem wektune syekh. Ketika beliau hadas apa kecil atau besar, habis kentut atau buang air, beliau langsung wudu wudu'ahu, beliau memperbarui wudunya, wudu'ahu ing wudune syekh, wassalalam salat sapa syara'atani kelawan rong rakaat, mungkin salat wudu, salat sunnah wudu, salat sunnah yang kerjakan sehabis wudu. Wa kana lan ono sapa syekh idza shalla nalikane ngelakoni salat sapa syekh al-isya ing salat isya, Dakhala mongko manjing utawa mlebu sapa Syekh khalwatahu ing nggon persepane Syekh, khalwat kamar khusus. Ketika beliau sholat Isya, beliau masuk ke kamar khususnya, khalwatnya. Fala yumkin mongko ora mungkin sapa ahadun wong suci ayyadkhulaha ing yen to manjing sapa ahad ing khalwah ma'ahu sertane Syekh, wala yaftahaha lan ora bisa buka sapa ahad ing khalwah. Ketika beliau sholat Isya, beliau masuk ke khalwatnya, kamarnya, maka tidak mungkin, tidak ada yang bisa masuk dan tidak ada yang bisa membukanya. Wala yakhruju lan ora miyos sapa Syekh, ora metu sapa Syekh minha saking khalwah illa indatul fajri angin ing dalem nalika metune fajar, keluar-keluar subuh. Kok kuat ya? Memang wali. Kalau kita kan walian. Walaqad atahu wali murid. Walaqad atahu lan yakti teman-teman nekani ing Syekh sapa al khalifatu wong kang dadi raja, khalifah waktu itu, miroron kelawan bola-bali bilaili ing dalem wektu bengi, ya kesitu hale nyejo sapa khalifah al ijtima'a ing kumpul ketemu bi kelawan Syekh. Fala yaqdiru mongko ora kuwasa sapa khalifah ala zalika ing ngatasi mengkono-mengkono ijtima, sampai-sampai didatangi oleh suatu pemimpin khalifah waktu itu, sampai bolak-balik situ pulang ke situ pulang suatu malam ingin ketemu Kanjeng Syekh, tapi beliau tidak mampu untuk menemuinya. Waqala dan ngendika sapa Ibnu Abil Fathi, Syekh Ibnu Abil Fatah, bitu lailatan indahu nginep, itu nginep sapa ingsun lailatan ing dalem wengi siji indahu ana sandinge Syekh. Itu mengko ningali sapa ingsun ing Syekh yusolli hale salat sapa Syekh awal laili ing dalem kawitane bengi yasiron hale sedilu, summa yadhkur mongko nuli zikir sapa Syekh Allah Ta'ala ing Allah Ta'ala ila ayam dia tumeka yen to kliwat. Jadi Syekh namanya Ibnu Abil Fatah ini pernah menginap suatu malam di rumahnya Syekh Abdul Qadir. Maka beliau melihat beliau sholat di permulaan malam, yakni setelah sholat Isya sebentar, tapi zikirnya ini sampai hampir subuh, ila ayam dia as-sulusul awal, asul opo asulusu seperti ka al awalu kang kawitan minalaili saking wayah bengi, sampai sepertiga malam yang pertama. Sepertiga malam itu ya katakan jam 12 malam itu dibagi menjadi dari maghrib sampai menjelang subuh, ya itu dibagi tiga. Sepertiga malam yang pertama mungkin jam habis isya sampai jam 12 jam 9 sampai jam 12. Semaya kulu mangkonuli ngendika sapa Syekh, lunga sapa Syekh Al-Mukhitu, ngucap sapa Syekh Al-Mukhitu Rabbu, Al-Mukhitu Ar-Rabbu, Asy-Syahidu Al-Hasibu Al-Fa'alu Al-Khallaqu Al-Khaliqu Al-Bari'u Al-Musawwiru tis'atu alfaz. Habis sholat zikir, sholat sebentar zikir, kemudian beliau Al-Mukhitu Ar-Rabbu Al-Asyahidu sampai 9 lafadz. Ini Asmaul Husna ya. Al-Mukhitu Utawi Allah iku zat kang ngeliputi, meliputi. Ar-Rabbu utawi Allah iku zat kang dadi pangeran. Asyahidu utawi Allah itu zat kang nyekseni. Al-Hasib utawi Allah iku zat kang niti-niti amali kawula. Al-Fa'alu kang ahli agawe, ahli melakukan. Al-Khallaqu kang ahli ndadekake makhluk. Al-Khaliqu kang nyiptakake. Al-Bari'u kang ahli ngelebarake atau menyembuhkan. Al-Musawwiru kang ahli gambar. Tis'atu alfaz. Wa yartafi'u lan mabur sapa syafilah ing dalem awak-awang ila ayyagiba tumeka yen to ilang sapa syekh an basori saking peninggal ingsun. Suma yusolli mongko nuli salat sapa syekh iman hale jumeneng hale hadek ala qadami ing atase delamak lurun syekh yaslu hale maca sapa syekh Al-Qur'an ing Al-Qur'an ila ayyadhaba tumeka yen to entek apa asulusu seperti kane wengi asani kang kaping loro. Setelah baca ini Al-Muhitu, Ar-Rabbu, Al-Syahid, Al-Hasib, Al-Fa'al, Al-Khalaq, Al-Khaliq, Al-Bari, Al-Musawwir. Beliau seakan-akan terbang di udara sampai tidak kelihatan dari penglihatannya Syekh Abil Fatah tadi yang menyaksikan. Dan beliau Syekh Abdul Qadir sholat kembali lagi ke tanah, sholat berdiri, kemudian membaca Al-Quran sampai habis sepertiga malam yang kedua. Sepertiga malam yang kedua ini pagi ya, jam 6 sampai jam 3 pagi itu dibagi 3, sepertiga malam. Ini sepertiga malam yang kedua antara jam 11, jam 12, jam 1. Maka nalan ana sapa syekh iku yutilu ndawake sapa syekh sujudahu ing sujud syekh jidan kelawan temenan. Kalau sujud ya lama, kalau kita sujud ya mungkin ketiduran. Sumaya jelisu mongko nuli pinarak lenggah sapa syekh mutawajihan hale madhep murakiban hale nginjen-nginjen ila tuli fajri tumeka maring metune fajar. Beliau duduk madhep menghadap sampai terbitnya fajar, sampai subuh, isya sampai subuh. Sumaya khudhu mongko nuli ngalap sapa syekh fil ibdali ing dalem DP wa du'a lan doa, dan belum melakukan DP memohon, mengharap, berdoa, wa tazallulu lan ngrasa ino, wa yang syaulan ngrungkepi ing syekh apa nurun cahaya ya katukang parek apa nurun iku yakhtafu nyamber apa nurun bil absori kelawan pira-pira peningal. Setelah berdoa beliau seakan-akan diselimuti oleh cahaya yang menyambar, hampir menyambar penglihatan manusia. Ila ayyagi batu mekoyan to ilang sapa syafihi ing dalem nur anin nadhari saking peningal menungso sampai-sampai hilang dari pandangan manusia. Ola ngendika sapa Ibnu Abil Fatah wa kuntu lan ana sapa ingsun iku asma ngrungokake sapa ingsun indau ana sandinge Syekh salamun alaikum salamun alaikum. Ketika itu Syekh Abil Fatah yang menginap waktu itu juga mendengarkan ada yang mengucapkan salam, salamun alaikum salamun alaikum, entah siapa. Wa huwa utawi syekh iku yarutu jawab sapa syekh salama ing salam ila ayakhruja tumeka yen ta miyos sapa syekh li sholatil fajri krana nglakoni salat subuh. Ada yang mengucapkan salam, salamun alaikum, salamun alaikum. Mungkin ada malaikat atau siapa, lebih dari satu salamnya banyak. Kemudian Syekh Abdul Qadir menjawab, salam ila ayyakhruja li sholatil fajri, sampai beliau keluar sholat fajar, untuk sholat fajar. Nanti sholat subuhnya di luar. Wa kana lan ono sapa Syekh radhiyallahu anhu iku yaqulu dawuh sapa Syekh, la yanbaghi li faqirin ay yatasadda wa yatasaddaru irsyadin nas illa an atahu ilma ulama. Kata Syekh Abdul Qadir dawuh, la yanbaghi ora sayukjo, li faqirin keduwe wong kang fakir, orang manusia maksudnya, ora sayukjo apa ay yatasadda yen to mentokake, tidak memperlihatkan sapa fakir, wa yatasaddara lan maju sapa fakir, li irsyadin nasi krono nuduhake manungsa, ila an atahu ang yen to maringi ing fakir sapa Allah Gusti Allah ilmal ulama ing ilmune ulama. La yanbaghi li fakirin ayatasadda wa yatasaddara li irsyadin nasi illa an atahu ilmal ulama. Ini maksudnya mungkin ya, kalau seseorang maju dan menjadi petunjuk manusia, di ngajar manusia amar ma'ruf nahi mungkar, nanti dikasih tiga kelebihan oleh Allah. Soalnya mengajar, belajar dan mengajar itu kan butuh waktu dan butuh tenaga. Belajar ibaratnya mondok, belajar butuh mengorbankan waktu, tenaga dan uang. Mengajar juga demikian, butuh waktu, butuh uang untuk bekal dan butuh tenaga. Kalau dia ikhlas mengajar manusia lillahi ta'ala, maka orang tersebut akan dikasih tiga kelebihan. Satu, ilmu ulama, ilmunya para ulama. Dua, wasiasatal muluk ki lan siasate wong kang dadi raja, punya ahli politik misalnya, kayak gitu, siasat. Wa hikmatal hukama ilan ilmu hikmahe wong kang ahli hikmah, lan ilmu hikmahe wong kang ahli hikmah. Kita lanjutkan insyaallah besok ya. Semoga kita senantiasa diberi kesabaran, ketabahan, keikhlasan, hidayah oleh Allah. Sedikit banyak kita mendapatkan barokah dari ilmunya Allah melalui Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Amin ya rabbal alamin. Kurang lebihnya mohon maaf. Akhirul kalam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa sallallahu ala Muhammad.